sukses ya Ji untuk interviewnya nanti. Pak, Haji keterima kerja, Pak. Pak, Haji lulus, Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Wal mujibu utawi wong sing ujub iku maknane wong mustaksirun, wong sing ngekeh-ngekeh. Nonton ngrasa akeh, ngekeh no fadlahu ing ngrasa kemuliaane muta'ajjib anistiza dadil muta'adibin saking golek tambahae wong-wong sing isih perlu belajar. Wong ujub wong sing sombong sampai merasa enggak perlu menambah ilmu, iku jeneng ujub. Ibadahku ngene wis top, enggak perlu merasa evaluasi. Ilmu ku ngene wis top, gak perlu ngrasa belajar lagi. Iku jenenge ujub. Wal firsu lan mateni sifat nungseng, sifat banget senenge dunya. Sifat banget senenge materi. Mbok pateni utawa mbok ilangi bil qanaati kelawan sifat neri. Tadi kan gitu ya, hilangkan sifat tiga dengan terapi tiga. Fal firsu mongko te al firsu wa yu al firsu wa al istihad itu istihad fi syai'in dalam perkara. Ya tuku kang golek sapa wong mbok ing sik. Iku al istihad itu tenanan-tenanan golek fi syai'in ya tuku. Wal qanaatu te qanaah ya qanaah iku arido iku rido bil kismati lan bagian. Kowe nak mentalem iku nemu menolem seneng dunya, paksa qanaah. Nak mentalem seneng banget pangkat, paksa qanaah. Iku jenenge wal firsu bil qanaah. Wal hasadu lan utai ngilangi sifat hasud dengki ning wong liya bin nasihati mbok ilangi kelan niat baik ning wong liya. Jadi misalnya ke dewa tak hasad nek ana tanggam di nikmat ke dengki, lawanlah dengan cara punya niat baik. Misalnya ke dengki mbek Zaid bar salat lah ya Allah, mugi-mugi Zaid dosane jenengan sepuro, rezekine jenengan tambah, ben setan sing godho kowe hasud kalah ambek islamimu malah ndongakno wong sing mbok hasud. Karena kita manusia, kadang sifat hasud itu datang sendiri. Nah, sifat hasud datang sendiri, lawanlah dengan syariat. Ya, itu tidak. No, wong sing mbok hasud. Enggak setan itu sesuai mangkel. Wah, semuanya. Tak latih hasud, malah. Nah, mangkel setan itu ibadah. Tapi, nak nuruti setan itu berarti kawan dekat. Nah, nak kawan dekat setan itu berarti awliyaus setan. Wawat kang aran hasud ku taman ni zawali nikmatil khairi nikmatil mahsudi ku angen-angen ilange nikmate sing dihasudi ilal hasid ben dunya iku maring wong sing hasud. Kede tangga misale mbalek laris kowe arep-arep dene laris sing laris kowe. Kede tangga tokone laris ki arep-arep iku ora laris sing laris kowe. Iku dene apa? Arep-arep ilange nikmate sing mbok hasudi ben nikmate ku kembali ke sing hasud. Nak kowe ketekdir di watak ngono, wong jenenge wong kadang-kadang watak elek itu datang sendiri. Ilangi bin nasihati kelawan nasihat. Waya te nasihat adua iku ndongakno ilama maring perkara iki kang iku tetep ing dalem as-shalahu te kebagusan. Wa nahyu lan nyegah amase ing perkara iki kang ing dalem al-fasadu te kerusakan. Dadi wau ge misale ge hasud abe zaid, malah tiap salat mbok ndongakno zaid itu. Nganti sifat hasud temi misalnya ke podo kiai ini kadang kan hasud sitok kiai ku jagone menang jagom kalah sing kiai jagone menang diundang ning kadipaten dihormati sing kowe kalah malah dimaki-maki mbek jagomu jadi dungane mandi wah jebule tetep kalah kan wis kalah lah terus kowe hasud mbek kiai sing jagone menang iku malah dungane ya Allah mugi-mugi rezekine halal tambah kes kula pun ngampahi ngeten nek ngono terus setane kan mangkel diprovokasi hasud jebule malah di tidak, ya, makanya gawe wau sinten Malik bin Dinar lawanlah sifat hasud dengan mendoakan orang yang kamu hasud. Apik tenan sunnah maksudnya menjen ulama di sini ono to ati nganti ngene. Wa fil hadis lan iku tetep ing dalam hadis itu ana dawuh la yastami ora kumpul fi jawfi abdin ing dalam jerone atine kawula apa alimanu iman wal hasad lan sifat hasud. Jadi dari hadis ini, aku di iman berarti gak duwe hasud, nanti hasud berarti gak duwe iman doire. Padahal kowe yo di iman, yo di hasud. Jumlahe mbok endi? Lagi doire ati sing nak duwe iman gak di hasud. Nak duwe hasud gak di iman. Berarti wong hasud gak iman. Nak doire hasud sing ngene to. Kok ora siap to kok ora biasa hasud. Ayo tak bedheki yo. Mestine iman ora ngarah hasud. Nah hasud orang arah iman. Berarti sing dihasud orang iman. Ayo doh hirim. Nung macet
Tapi maknane apa ora ana iman sempurna bagi wong sing ngrumat asu. Mulane ngaji Kang ben ben jlundrung. Mulane iso maca kitab tok enggak cukup, tetep butuh guru, butuh sanad. Kala apa man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu setan.